Marinda's Call. Keren. Ya cowok, langsung dedonga mugia ibu yang nyiptakaken putranipun mugia tinebih noskos kabeh balak sengkalane kali seger warasi pinaringan rejeki melimpah ruah saambrah-ambrah tur ya baro barokah lumma amin. Hah, manuk prenjak kok ganter rae kaki Semar aku kan tumeko oreng kabeh sir sumyuke wong utang ilmu rasa sumyuke wong utang ilmu rasa ndara kula janaka sugeng rawuh Gus ning kok ketinggal suntrut gaya tejane umpami surya kalengan mega umpami rembulan kesamping mendung kula Bagong saderengipun ugi ngaturaken bekti dhek Kakang Semar lan Bagong lantip kang dadi cakra bawaning nalika semono katemben anggon kusowan ing ngarsaning Kanjeng Eyang Wiyasa Kaki Semar supaya tansah prayitna jalaran muduning ponang wahyu bakal tumiba sakyaning Pandhawa kamangka ing nujuari sajuga iki angka wijaya nalika semono ya laku mertapa ing madyaning wana Krendayana bakal gaduh pandining jawata kang linangkung Kaki Semar bakal tiba kelawan sak liyaning Pandhawa den iya kaya mangkono mula kang saka iku Kaki Badrana lan Bagong ayo lumaksana njampangi lakune putraku si angka wijaya. Duh Kaki Semar Bagong pepujiku muga anak Angka Wijaya enggal bisa anggaduh ponang wahyu kang dumawah ing madyaning wana Krendayana kang dereken Gus ora kitang col lintang sambung obor udan kekecian monggo sawi jumujuk wonten telenging wana Krendayana saperlu jampang tapane Ndara Wijaya ya ya aja atoso panjenengan Oh,
apa. Kumuruing calmo mamong sawaya yen pinirang katyon reseping drio ing kaling wong carito kebating mung ake kondo datan nyarusaken lampir Haryo Janaka yang jumujuk wonten telenging wana Krendayana gantio kang winuwus lampahira sang Anoman ingkang sedyaning kayun Nyidra Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa ing kono saknalika mandhap saking kayangan puncak 29 Bambang Wisanggeni weruh pakartining wong Anoman ingkang nista candala bakal nuruti apa kang dadi kersaning Nalendra Ndwarawati cemlorot Bambang Wisanggeni ya ngrungkepi sang Anoman ingkang lepat tumindake dadosaken kaget ingkang samya mulat. Ngamarta ing wanci lingsir wengi padha sepi suwung ora ana paungan babar pisan kelakon tak lebone palawanganing Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa kelakon tak tukel kulune sesama mangkut dhisik lha iki kok sajak ana lelakon kang nyolowati ono pari gawe apa Anoman iki kok ing manci tengah wengi kaya ngene jumujuk ana ing negara Ngamarta mapan ing palawanganing Kanjeng Prabu Puntadewa. Mangkat dhisik Anoman ono pari gawe apa sajak Nyolowati lakune sajak ngane-ngane Nyolowati lakune basan tak petuki kaget ing wanci tengah wengi kaya ngene dumadakan bakal lumebu ana ing papan sarene Kanjeng Prabu Puntadewa. Anoman lho kok tambah cekintung balik mak cengkelak gak gelem madhep karo Bambang. Anoman atik gak gelem madhep mbok kira Bambang Wisanggeni gak ngerti pengapesanmu lakon tak ketok buntut mati diri yang waduh bisa dipan sek sajae kok Nyolowati Wisanggeni sliramu resah dadak dadi pemalangku ora gelem sumingkir kelakon pegajam sek mangkut dhisik aja dikira Wisanggeni iki gak weruh. Bambang Wisanggeni kedunungan netra kumala. Bambang Wisanggeni bisa weruh sadurunge winarah awit nggonku mertapa nang gone kayangan puncak 29 awit aku ya cedhek karo Mbah Sanghyang. Sajake katon nista candala kang dadi bebudening Anoman nganti kumawani cumanto kalau meboneng palawakan negara Ngamarta ing wanci tengah pengingin Wisanggeni ora sanda tak mulang lawan wong gerang dino iki enggal sumingkira Anoman riko iku apa gak eling eling apa riko iku patrape pendito dipen pundi-pundi nyoto riko iku begawan-begawane lah ing ngatasé jeneng sira iki pendito lah kok ora weruh endi babakan kang hak endi babakan ingkang batil ing ngatasé den utus karo Nalendra Ndwarawati wak wireng Prabu Kresna jeneng sira iki Anoman anggere monat manut gangge entek-entekane gak kepanggih permangsa apa Anoman aja dikira Bambang Wisanggeni gak ro pengapusanmu
Lakon tak ketok butuh. Bisa ngeri siram. Kono man. Nah nek sirah ke pendito begawan patrapmu kaya mengkono nisto candolo bebudenmu neraka jahanam ganjaranmu. Buk gadek ngeden deni aku sang ini. Cok ngeden deni. Loh pancen ngono wak rumang samu apa. Wong ora dosa wong ora perkara kok bakal kok prawoso. Bakal kok pateni ki oleh pirang perkara. Waduh wis sang ini. Loh lah terus se kok se iki apa yang bu sengir-sengir ini. Oh, lah sajak kan medayane omben-omben sing ora cetha iki kaya sing ngempul lakuane sangune golongane minuman-minuman sing gak iki apa. Nek gak tak sebul bathukmu ya peteng ae iki. Waduh, wis anggeni yo. Wis anggeni tibane pun wa sing kliru wis anggeni pun wa sak patute bakal merjaya Prabu Puntadewa ya. Mula enak kok dadak rika iku golek perkara wae wis wanoman nek pancen gelem ngakon iku pun aja kok bacut tanggonmu bakal merjaya wakku meneng Prabu Kuntadewa becik bali yo laku jantrane lakon Bambang Wisanggeni kang bakal reka yo Wisanggeni aku manut lawan Prabu sing ati-ati yo Wisanggeni. Waduh mangko dhisik. Iki ana bab kang kudu ndak rampungno. Ponang Wahyu iki mengko yen to den rekodaya karo wak ireng Prabu Kresna bakal tumiba manjing ana ing anggaring Kakang Bumo Narakasura. Wah, aku ya bakal kudu laku karti sameka. Yo bakal tak rekodaya murih bukan yang Ponang Wahyu ora bakal kerasan lan bakal oncat saka anggaring Kakang Bumo Narakasura awit mis pebudene kang nista candala. Mangkot dhisik. Kaya ngopo wisan geni weru-weru kok merpeke kelawan pun Rama Janaka. Kanjeng Rama mangertenono yen to dina kalungguhan iki Ponang Wahyu bakal manjing ana anggane Kakang Bomo awit Kakang Bomo dhisik kang laku mertapa tinimbang Kakang Angga Wijaya kang panca bakah mau. Lah Kakang Bomo iki bakal den rewang-rewangi kelawan wa ireng Prabu Kresna. Duh Rama Janaka mbok iya ayo tak jak laku den piyangkoh laku karti sampeko supaya murih bukane Ponang Wahyu ora krasan manunggal lan nyawiji kelawan angganing Kakang Bomo Narakasura. Lho banjur karepmu kaya ngopo Bambang Wisanggeni kene wae kene tak jak ana nggone nggon salin. Lah apa emak mbok nak ndaro Wisanggeni iki biasane ana-ana ae dasare sik enom tapi ya cerdas kok. Aku kok apakno Wisanggeni engko dhisik Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Janaka bakal tak pacaki kaya dene kanca pesinden. Lah terus tak selena kebayake sinden sing nomor loro teko kene Mbak Intan. Wadah Wisanggeni nek sakmen yo gak sedeng Wisanggeni. Dodone pun Rama iki trepen nang kono jemunuke kaya ngono.
waduh gak cocok, molor waduh nek kira-kira tak silino kebayake sinden sing nomor 1 teko ngene apa ya. Wah nek iki bokonge sing gak pas sangkene aja sing iki wis sangkene, waduh lah terus endi iki, bingung aku sing nomor 4 dah wis sangkene, nek sing nomor 4 iki ya dilak-dilek karek pedote cara kain ngono karek suweke ngono. Ya wes kira-kira tak silino sing dan sing nomor 3 ngono kira-kira. Nah, iki cocok iki sangkene ya. Wah, jan wayu ya Rama Jana kok dasare aku iki bagus pisan geni kok iso mangsane. Kene padakno kono. Oh, lah karo anake kok. Loh, wis Rama Jana kok pantes iki. Duh, pisan geni. Aku kok dandani kok dene kanca presiden. Iya. Pancen kang dadi panggodane menungso yen to nembe napa wayu. Ora bisa gepok senggol kelawan salah sawijining wanita suwene 40 dina. Ning nek pancene pakartining Kakang Bomo iki nista candala tak kira ora bakal betah. Sak bubare nampa wayu mesti gampang den godha banjur karepmu. Kanjeng Rama Janaka godhan marang Kakang Bomo kang nista candala bebudene tanpa tut nampa nugraning Jawata kang linangkung. Ya ya pisan geni aku manut sik aja ngger manut. Iki yo suarane yo gak ngono Kanjeng Rama, banjur suarane yo sing ngendeli. Oh la iki. Iya yo wis sanggen. Nah, iki pas. Wis sanggen aku manut kawan sliramu wis sanggen. Ya, Kanjeng Rama enggal budhalo ana papan panggonan Kakang Bomo mertawa godhan aja nganti ponang wayu krasan lan betah ana anggane Kakang Bomo. Iya yo wis sanggen. Kakang Semalan Bagong kok semak. Delik dhisik. Nggih. Ayo, Bang, golek papan delik karo ngawat-ngawati ndaramu. Iya, Mo. Kacarita ingkang samya ngalap wayu ingkang mapan ing wana Krendayana andadosaken getering bakwana Prabu Bomo Narakasura kang dipun rekodayaken ingkang Rama pun Prabu Bathara Kresna ngalap wayu ning Jawata sanalika sendang keplek saluku juga nutupi baban Miwara Sanga. Ana gandha tanpa den ambu, ana swara tanpa den rungu, ana rasa tanpa den ulu. Keplasing cipta swansini dikara dateng pangayunaning Gusti katarima kang dadi pamintane dumadakan ana swara gumaleger saka Dirgantara. Ditahulun Bomo titiwanci jeneng kita nampa kanugrahan. Nanging saranane kudu teguh tanggon aja nganti nuruti hardane kanepsa saknalika wayu manjing babak sinijo. Wah. Hey, wow. Lantala. Wahyu wis manjing kelawan aku. Mung kari besok mulyane uripku sak tedhak turunku ora negara Trasi Kresna. Hahaha.
Surabaya sing nemokno dompetku. Angkon kunggole irina wengi nganti kedlarung-dlarung tekan tengah alas. Dompetku iki nangi luh mangku dhisik. Enak anggon kulum aku bakal balik ana ing Praja Traju Trisno sak bubare aku nampa apa nang Wahyu. Lah kok iki ana wong wedok ayune kepati-pati bebasan alise nanggal sepisan untune miji timun raju mas pundakmu. Nawon kemit bangkeanmu kotos-kotos madu termamu mandul mandul payudaramu sak pondongan kedene. Sopo wong wedok ing wanci bengi ngene iki mapan tengah alas. Wong ayu, sopo tiramu? Sopo yo sing nemokno dompetku ya ampun. Sopo sing iso nemokno dompetku bakal tapek bojo dina kalungguhan iki nek wedok tapek dulurku Sri Nara Wedi umpama lanang. Gak esok gak sore bakal tak kenal no wong tuh aku ya. Bakal tak kenal no wong tuh aku. Nek ngomong mbok ojo banter-banter kok balapan karo dalange lah karep dalang dhewe kene samu iso. Ya ampun. Dompetku nang ndi yo? Duduk perkara dompete, fotone lho fotone. Weh lah dalem. Lah yo rek ngene lah banyolane dadi derno, nek ditinggal ngomong dhewe dadi kok kobong mangsane kok iso. Lah talah wong ayu. Ora usah dadak sliramu mung golek dompet jaluk Mas Picis Raja Brana sawah tambak berlian pun kakang ora bakal selak yai. Watone jeneng sirep manut tak emban ojong ana ing Praja Traju Trisna tak dadekno garwa selir kuwi nomor 17. Wah. Bakal mulya uripmu. Watone jeneng sira ora nyuwun mudhuning ponang rembulan kelawan lintang. Wah. Pun kakang bisa nuruti ya ampun nur awakmu mau masuk gak ro dompetku sih nur se aku kok curiga isine dompet sing delok dompetmu nur titik ae delok se delok dompetmu titik ae titik alo nur cek buka titik lo ya dompet ya ampun dompetmu ireng mangkak ngono nang rada lecek ngono lerekane tutuk dompetku nek iku intan delok dompetmu titik mula kok rada ampo waduh tutuk iku tutuk dompetku kok reta delok dompetmu kok tapi nek kelangan dompet iki susah aku sedih ya dompetmu coklat abang ngono itu dompetku warnane ku abu-abu nah tutuk rek ya ampun pelat kalah wong ayu manut ora sadadak sapa iki wong lanang kok bagus e kaya ngene ya ampun Raden dikono apa ngertos dompet lho wis to ora usah dadak golek dompet anggar gelem tak rabi ya to tak bojo terus dhewe anak karo aku meteng karo aku mulya uripmu ya gak ngono Raden dikira aku cewek apaan ya ampun ora sandat tak kaken geneman manuto tak emban aja ngene ing negaraku kocap kacarita nuruti hardaning kanepson kena panggodaning wanudya ponang Wahyu kang nembe manjing anggenira Prabu Bomo Narakasura oncat sak nalika wadon paret ponang Wahyu oncat saka badan aja mlayu Thank you.
jebul kang asilih warna membo wujud manut dewi momong paman Janaka dasar kepur nyoto tanpa tubuh monisto candolo nopo nugraning jawata wah tak jaluk punawayu langka nubangke waduh panggana sandadak ganggu gawe dadi pepalangku dudu mungsuhe yen tok anakku Bomo tanding lawan si Janaka iki Prabu Kresna kang wis ngasta gaman cakra tak tamaki cakra klakon lebur tanpa dadi ndika niki napa lah kok ula-ula petita-petiti ngasta gaman cakra nadyan tok gaman cakra menika landhepe pitung penyukur den tamaken gunung jugruk segara asat ning nek ketul bebudene sing ngasta gaman menikam boten ngarah enten mandini nopo melinjen dengan niku nisto candola bebudeni mang tamakan kulom boten ngarah enten parat kurang ajar Semar ora duweni totor wani karo Prabu Kresna sing kula waneni boten Prabu Kresna ini derajat pangkat sampean sing sak penake dhewe nang nang de kali kula tak tamai senjata cakra lebur tanpa dadi iya emang gaman kepleng gak dipaman no Semar tuh wis kanggo bolak balik ya tok ya saking larise kok gak mandi gaman cokro temenap Semar gini ki nadianto landep petong penyukur mangsane nopo sampai niki nalendro kang lipyo purwodo sino nesto candolo bebuten sampean boten ngara mandi lah wong Semar niki tukang sulap kok sampean sulap bebek kok diuruk ngelangi wong gunung kok sampean doli bung gaman cokren boten ngara enten mandi nih nguruk sing nyekel nadianto gamano orang landepon ini sik nyekel itu duwe kawicaksanan gadah wibawa mesti enten mandi nih ayo apan gak kelemetu apa tak wacak rocara kok balik ngoto bogomo nyoyo jodopo lawa sotodo kan tak kei jurus entut sekadut iki dudu Prabu Kresna iki bolak-balik sing gawe perkaya panggah bibik ae gak leren-leren. Sepurane sing akeh. Sepurane apa? Slirami bolak-balik sing ganggu gawe marang para momongan kum. Wong wis eruh. Si Bomo iki nista candala bebudene lha kok dadak Prabu Kresna iki mbelani pakartine iki lho.
ora tinemu ing nalar mung penggaweanmu aku werung apan kon gak gelem badar iku kon iku njaluk buyar jam piro saiki kuwi wis jam 4 kurang nek kurang yo nanggap kok maneh tak wacana caraka bali lho kota bogomo nyaya jodopo panas panas nyakang panas apa tak antuti aja ambune gak enak balik iya balik iya ya balik orang mengganggu gawe marang titah satrio marcopodo mengganggu gawe marang titah rembesing madu jeling handono waris gawe resek kaya orang gelem balik kelakon tak gawe panas liramu tak obong setro gondomai tekan kini rumah samu kaya so kakek aku jangan sepul aku balik kakak. Kok tangen ndaramu nak ben mungu iya mo waduh kaki semakin gede pangapura mboten nyuwun pangapura teng kula nanging pamasane Gusti ingkang Maha Agung ndika niki sampun kelepian. Iya, Kaki Semar, aku bot repote minangka wong tuwa den sambati kelawan putraku si Bomo. Kang kudune tanpa tut ndak turuti kang dadi pamotae. Merga si Bomo dhewe nista candhel kang dadi bebudene. Anggen niku kudune nek anak salah niku nggih kedah dipun luputaken, kedah dipun pidana. Mboten kok salah malah dipun bombong atine. Malah keporo ndadosaken pakar tingkang nista candhala bebudene. Niku wong tuwa nggih kedah milahaken. Dituruti nggih dituruti, ning nggih aja seru-seru nek keturutan terus malah dadi manjalan sak penake dhewe nang-nang di. Iya Kaki Semar, bot repot aku minangka wong tuwa den sambati anak. Eh, pun monggo sakniki sami numpul kalian Broto Pendowo, mugi-mugi sedaya kewan boten alangan setunggal menopo. Mung kari wadya balane anak meno, si Bomo kang derewang, doro kula werku doro emang balik aku wadya bolot doro Bomo. Lo cepul Romo Kresno milik gendong lali sedane kain belani pakartiku malah balik karo Pendowo watak jaluk dhewe ponang wayu. Kadon resepeng driya gagat enjang wus katiga kacarita sang Bima Sena ya Wijasena tanggaling Bathara Bayu ya dewaning Maruta Prabu Bomo Narakasura kang ora nrimakno den rapali ajangin pengabaran kendang melawut saku dari Kadya Gabah Sitawurwana balik wonten negarane negara Traju Trisno. Coto tu mandang es pun terdaris.
wonten ing Dirgantara. Para Jawata samya ngidung puja Hastungkara anyebaraken kekembangan ingkang amrik arum gandane kinarya paksesen. Ndara kula angka wijaya kang bakal nampi wahyuning Jawata ingkang linangkung kang sinebut Wahyu Saptaraja Sapta Pitu Raja Ratu bakal nurunaken wiji ratu ngantos pitung turunan ya jaman Malawapati. Monggo sami-sami manunggalan nyawiji mrepeki tapaning si anak menor Raden Abimanyu angka wijaya nampi nugraning Jawata kang linangkung rupane abang-abang syukur dateng panguasane Gusti ingkang Maha Agung sumunaring sang Dewangkara nyoroti mega lan gunung-gunung binarung oceng kukila yen kapiyarsa gawe sing priya heneng hening menep bener awas iling tinampi tapane sang angka wijaya kang dipun lakoni kan di niat tulus ikhlas lahir tumurus sing batin ya besok amuraden angka wijaya kang bakal bisa nedakno wiji ratu nganti jaman Malawapati kanthi kadunungan mujeting Wahyu Saptaraja jagat nyekseni. Syukur sekerti jumurung den wancine jugar Ndara kula angka wijaya mertapa sampun kadunungan wahyu kesantosanipun Ndara kula angka wijaya mugia sumrambah dateng ingkang putra saking keluarga Bapak Didi ingkang nembe dan kita dadya putra kang soleh migunani tumrap nusa bangsa langkung-langkung agama bisa mikul dhuwur mendhem jero tumrap asmane wong tuwa. Allahumma amin. Wayang mati nggawa rejeki, wayang sedo ninggal donya slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap lan slamet sing nonton tanggapan kata salalu putih nyuwun pangapunten samudra pangaksami. Ihdinas siratal mustaqim wabil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Allah.